Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Nahmaduka ya ghafuru ya syakuru, wa salli wa sallim barik ala sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Mun kula terangno ya. Ada enam orang sing dilaknati Allah, termasuk az-zaid fi kitabillah. Orang yang menambahkan dalam Al-Quran, yang menambahkan itu misalnya secara penulisan bisa bisa melanggar aturan penulisan, itu yang terkait penulisan. Kalau makna, nambahi makna. Kalau filsafat ya nambahi napa? Filsafat. Pokoknya apa saja sing keceluk napa? Mendamai. Sehingga dalam konstitusi ulama itu ada hal yang menyenangkan kita, yaitu termasuk dosa besar. Bahkan kalau Sayyid Abdullah bin Husain mengatakan termasuk murtad. Tapi kita jangan ngikuti yang terlalu ekstrim lah. Pokoknya dosa besar, tidak usah sampai murtad. Meskipun saya setuju sama Sayyid Abdullah bin Husain supaya orang itu takut. Itu adalah ijabu ma lam yajib, mewajibkan sesuatu yang tidak wajib. Jadi misalnya kayak di pondok mentang-mentang kowe khusyuk terus santri mbok wajibno wiridan. Itu masalah itu cara konstitusi orang alim karena wiridan itu tidak wajib. Sehingga kadang wong beling yo luwih bener mergo ora tau wiridan, mergo pancen yo ora wajib. Cuma ya atine atos wong kok ora tau wiridan. Tapi sing jelas sing wajibno iku salah. Dalam konstitusi ulama itu salah besar. Ya. Karena kalau itu ditoleransi, saya ulang lagi, kalau itu ditoleransi, maka syariat ini akan tambah beban. Misalnya aja jenis kiai khusuk senengane wiridan, saat ini diwajibno wiridan. Nah, kiai nengkek, santri ini wajib setrikanan kelambine. Mergo isin di santri apa? Gak modis. Gak stylish lah, isin. Lah sing repot ketemu kiai zuhud, isin nak santri ketok najis, senengane sing ketok desa, ketok zuhud, terus ketok kere, senajan ya kere tenan, tapi wah kan repot. Karena nanti setiap orang akan mewajibkan sesuai selera. Maka termasuk kriminal besar dalam konstitusi ilmu itu ijabu ma lam yajib, mewajibkan sesuatu yang tidak wajib. Karena nanti syariat ini akan kebebanan. Soalnya kok mending ini, semua ngaji aku wajib paham. Wah, itu bahaya betul. Selain orang arah kan berat. Ya wis paham ora wajib, wis pokoke ora wajib. Ya saya ulang lagi ya, termasuk kriminal besar dalam konstitusi ilmu itu ijabu ma lam yajib, mewajibkan sesuatu yang tidak wajib. Itu bahaya dalam Islam karena nanti Islam itu berat. Makanya tradisinya ulama-ulama top dunia itu kalau jamaah, saya mulai kecil di Mbah Mun, ya padahal ngimami Mbah Mun separuh santri ya bubar, sing ngimami Mbah Mun, gak wiridan. Ya karena ya tadi, kiai ini ra wani ngloroi wong ora wajib. Tapi ya tetap ngajak wiridan, wong ora dijak eling Pangeran, itu dijak eling Pangeran, tapi separuh bubar. Saya pernah makmum di Lirboyo ya gitu. Saya punya teman yang penelitian di Uzbek juga gitu. Jadi kok nak maghrib di Mami Mustafa kesunatannya sing separuh napa? Bubar. Bila perlu 99%. Itu bukan demonstrasi, implementasi dari menghindari ijabu ma lam yajib. Tapi orang boleh menuduh itu bukti ra eling Pangeran. Itu juga nyata. Memang ya ra eling Pangeran tenan sing bubar-bubar itu. Tapi memang berat. Apa? Kalau itu ditoleransi itu berat. Agama ini jadi berat. Coba kan kiai itu tipikalnya kan macam-macam. Ono sing seneng wiridan, nanti bisa saja muridnya diwajibkan. Ono sing wengkek. Oh, stylish terus, carane ketunan ngene, carane kelambinan ngene, terus pokoke mergo isin dene di santri ketok desa. Ono sing repot sing kiai sing seneng zuhud. Santri macak ra oleh, santri kudu ketok melarat. Terus ini semuanya jadi aturan. Itu berat Islam. Napa? Berat. Sehingga mulai dulu itu masyhur itu kalau nanti cerita tentang mriki. Abdullah bin Mas'ud kok ana wong duha bendino. Wah, disuweping. Kowe kok nyaingi salat duhur. Maksudnya wong duha kok lakoni bendino berarti posisinya koyok salat far disuweping. Abu Bakar oleh para meneh pas ada hari puasa itu, puasa Arafah, pokoknya puasa pas puasa gak wajib. Bojone iku mempersiapkan buka sahur. Iku kila iku sampai kudur-kudur iku bangsane cara saiki golongane apa iku. Alat-alat masak iku ditutuki Mbak Abu Bakar. Karena kamu menyaingi fardu. Napa? Menyaingi fardu. Jadi dulu ulama itu masih orisinil karena agama ini sudah berat. Jadi kalau ada إيجاب ما لم يجب, mewajibkan sesuatu yang tidak wajib, ini bebannya malah malah berat. Nah, tentu selalu ada ulama yang ijtihad. Ijtihad itu misalnya takut wong ra eling Pangeran, terus diharuskan wiridan. Mulane aja geman kowe muni wajib, di bahasa Indonesia wae. Jadi kok nak ketemu Sayyid Abdullah bin Husain sing aran Sulam Taufik, "Lho, kok wajibno wiridan?" "Mboten wiridan iki, harus." Sing aran ku wali kutub, sing aran Sulam Taufik wali kutub, jenis Sayyid Abdullah bin Husain bin Thohir. Kulo niku mboten pernah nggak baca kitab itu. Sampai sekarang yang baca saya sendiri, Sulam Taufik. Meskipun kulo ya ora seneng nak ono santri apa ya sing terlalu ra wiridan, kulo ya ora seneng. Nek ono santri wiridan terus, kulo ya susah. Biasanya santri semua mikir senengane terus wiridan. Kan mikir agama kan susah. Coba rukune salat itu 17. Kila 13, ayo kena apal. Ayo Mustafa lah, ayo apal. Ayo, rukune salat piro? 17. Ono sing darani 13. Kenapa, ayo kan jawab spontan ya. Khilaf ulama itu 17 ambek 13. Ono sing darani 18 ambek 14, ayo. Kenapa? Ayo, Mas. Apa? Lah iya apa baca di satu mbakmu. Oh, kakean nggih grup. Saiki sesat Mustafa iku. Kamen nggih grup mulane. Misalnya ngono kan gak seneng bocah, aduk wiridan kan. Jadi sing seneng wiridan itu perlu dicurigai, siji eling Pangeran. Nomor loro pancen moh, hukume Pangeran sing mikir ku ora seneng. Terus kelemane wiridan ku wong dikei hak mengkhayal karepe. Saya kepengen di bojo ayu nu solusine kan ya wiridan. Kepengen sugih ngono ya solusine. Lah, yang dia tidak tahu efek negatifnya adalah dekne ra tau eling Allah dengan makna yang dikehendaki Allah. Coba santri iku kon ngaji kon ben roh hukume Allah halal haram. Tapi mamen wiridan, iso gak eling roh halal haram nah dekne men wiridan? Gak iso. Aku serah kelakuane wong-wong ora urusan suudzon nih. Wis kelakuane wis mesti ngono. Angel lunas, semua macam-macam ya. Jadi kisah kita warai hukumnya Pangeran mau ngapalo rukune salat 17. 17 itu nomor pertama tiga, iku urutane piye kira roh? Iku niat, qiyam, takbir, apa? Gak niat sedurunge ngadeg sah terakhir? Ora sah, karena sing darani niat iku harus bareng. Lungguh sik lagi ngadeg apa ngadeg sik lagi niat? Ngadeg sik. Lah berarti niat mbek ngadeg kudu dhisik ndi? Ora tau mikir, nek yo dadi ahli swarga ku piye. Padahal hukume Pangeran, napa? Ya jelas hukume Pangeran. Saiki belajar hukume Pangeran mbek wiridan dhuwur ndi? Oh, belajar hukume Pangeran sembrono. Allah ngistilahno wiridan niku mau kowe elingo Pangeran. Tapi nek ngistilahno hukum yusikumullah, iki wasiate Pangeran. Wasiat itu barang serius apa gak serius? Serius. Lan kula di santri khusuk wis curiga wis. Gak prospek cara kula wis wis. Mbah Mun nek santri khusuk sering wiridan kok ngarep diseneni malah. Cung, kowe nang seneng jamaah wae ora tau sinau. Dadi malah diamuk ana santri sering jamaah kok ngarep. Jangan-jangan seneng pelampiasan apa? Tapi masalah kuwi ya wis ora kadung ra seneng sinau, terus ra seneng wiridan. Tambah elek meneh. Lah kan lah ya elek meneh ya ora seneng ilmu. Wis lawala wis lawala iku akhirat yo ora entuk, ilmu yo ora entuk. Tapi bahayane seneng wiridan di situ. Kadang-kadang mau menghindari hukumnya Allah. Gak siap deh nih, diterang hukumnya Allah. Ya mau. Jajal santri warai ngene, "Jong, kan bar salat maca iki luwih siap." Jajal ngomong ngene, "Jong, nek bar salat apal lo sing rukun kundi, sing sunat di?" Apa meneh nanti ngene, sing sunat ayat iku pira, sing abad pira? Ah, tabar ro. Ayo, sunat abad pira? Ayo Mus, nek iso tak kei dhuwit saiki. Sunat ono pira, Ben? Ono abad, ono hayat. Nah, abad sing tujuh baru bisujudis sahwi. Nah, hayat ora terus tak kon ngitung. Ayo hitung sih, hayat pira? Tak kei dhuwit saiki. Wakeh ora trimo 100 200.000. Oh, serang saya ngaji sing biasa nggo jalalan ngalor ngidul. Gak siap. Wah, sing hafid lah, gak siap. Karena apa ya? Ilmu itu wis ruwet. Mulane kula nu yakin para Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umpama Kanjeng Nabi ku isih sugeng, iku ambek wong wiridan, ambek wong ngaji iku Nabi gabung sing ngaji. Kok ngaji ku mesti bener ya, mergo nerangno hukume Allah. Tapi nak dongo, nah sekarang motivasi ada doa itu keinginan kamu apa keinginan agama ini? Kowe kepengen bojo ayu lho, keinginan Islam mau keinginan kamu? Ya jawab ya, gak usah munafik. Keinginan kamu, kowe kepengen urip duwe dhuwit, keinginan kamu apa keinginan Islam? Tapi wong sing mulang halal haram, bahwa anjing darani haram, babi darani haram, itu keinginan Islam apa keinginan kamu? Keinginan Islam. Mulane tetep dua ulama tak jamin. Mergo ulama sing ninggalo nafsu. Awas ya nawani ulama. Lu ya, orang yang belajar itu ngomong keinginan Islam. Coba aku nerangno, nak niat itu fardu ain, untung apa ya? Cong nak sholat ku niat, niat ku fardu, ngadeg ku fardu bagi sing mampu, Fatihah ku fardu. Keinginan Islam apa keinginan saya? Kan Islam. Tapi nak eling Pangeran. Eling dengan makna kelakuanmu itu mau. Eling Pangeran kok nyaur utangmu, kok nuruti karepmu. Ayo jawab. Lho, gak usah wedi, menyang kelakuanmu wis ngono, wis biasa wae. Mulane tobat ya, lewat ngaji iki tobat. Maksudnya yo wiridan, tapi wau sak kadare, bar iku belajar halal haram. Kandhane angel wong-wong. Wong alim tuh orang sing paling ngomong tentang keinginan Islam. Lha untungnya apa jajal kaya kula niku jujur nerangno niat iku fardu. Nek ora niat salate gak sah. Maca Fatihah fardu. Nek ora maca Fatihah salate gak sah. Itu keinginan Islam. Tapi aku donga, ya Allah, kula kepengin murid sing sopan, sing nurut, itu keinginan saya. Akhirnya serukin aku duwilu. Tapi ya lucu deh, sopan ya lucu. Mulane kalau biasa ra sopan ada nopo sopan. Dosa kan nggih sopan malah. Oh, dadi ini tason nok gawe-gawe wis bakate ora sopan, wis terusno wae, biasa wae. Ya, saya ulang lagi ya. Wong kudu mikir. Eling Allah ku apik, tapi maknane eling Allah, maknane ning gone ahlul ulama iku eling Allah eling sak ketentuan ketentuannya. Misalnya kayak duwe bojo cerewet. Terus donga, ya Allah, mugi-mugi bojo kula niku dados wanita ingkang salihah. Terus eling ketentuane Allah. Sing ditakdir duwe bojo salihat iku ana aturane. Misalnya terus eling at-thayyibatu lit-thayyibina wa thayyibuna. Pokoknya walhasil eling lah, terus al khabisatul khabisina al khabisuna al khabisat wa thayyibatu lit-thayyibina thayyibuna lit-thayyibat. Iya, Allah gawe aturan bojo salihah iku pantese sing lanang yo saleh. Akhirnya mikir, mboten sida riyen, Gusti. Ini sementara niat ini saya batalkan. Saya tak soleh dulu, baru nanti setelah saya soleh, jenengan yang harus ngikuti aturan. Jenengan berjanji yang toyib harus dapat thayyibah. Akhirnya kan nggak banyak nuntut. Kayak kowe kepengen duwe anakmu alim, alim, soleh, apal Quran. Terus kowe kudune nuntut. Lah aku iku ngapal ya ora tau, zaman pondok beling, kok kepengen duwe anak soleh. Iki wis sumbut ta ora? Akhirnya mikir, Gusti, saya dulu tak soleh dulu, tak apalkan Quran dulu, baru dongo anak. Tapi ini kan enggak. Kowe goblok, trauma mbek goblok, anak mbok plekotho dadi wong pinter. Lah ini sebetulnya dendam apa kuapok melarat terus anak mbok peksa dadi sugih? Wong sing ngapok kowe kok anak dadi korban. Itu keinginan apa keangkuhan? Jadi wong kudu mikir, tapi nak hukum itu tidak seperti itu semua. Lan kula nak mbek wong alim hormat. Ya donga sak kadare, jenenge wong njaluk Pangerane sak kadare. Yang nomor siji ku eling hukume Allah. Ya mau. Ketika ada diskusi ilmu nerangno faraid misalnya, di pojok masjid nerangno faraid. Nak ana mayit mati, iku umun bagiane subhanahu. Nak kowe mojok donga, jajal takoki, kenapa kok donga ngantos nangis? Utang kula kuat. Kita udah siap kabeh. Mergo aku wis ngerti kelakuanmu mesti seneng. Nah, aku wis ora. Ya tapi tetep donga, tapi ya sak kadare. Sak kadare wis nganggo donga sapu jagat, terus Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Lan kula niku fanatik ambek ilmu, kula fanatik. Sing nganti kula ketemu Pangeran fanatik. Mergo ilmu itu menjangkau semuanya. Dan ilmu itu juga sing bihi yu'badullah, dengan ilmu Allah disembah, dengan ilmu Allah ditaati. Tanpa ilmu itu nggak bisa semua sudah. Coba kowe misalnya donga, ya Allah, kula kepengin dadi wong sugih, sing barokah, sing manfaat. Pertanyaannya, ukuran barokah itu apa? Nak sugih gelem zakat, lho roh bab zakat. Wong bab zakat ae. Ora, kula kepen bojo ayu sing nurut. Lu nurut kowe dalam keadaan goblok. Berarti nurut ning kesesatan. Bocah kok ora mikir. Keliru meneh. Ayo, ben roh raimu nak bau bener. Oh, bakate bakat maksiat pancen. Tapi nak kowe nganggo ilmu, aku itu pantas untuk bojo solihah ta ora? Ngaca. Aturane Allah nak at-thayyibatu lit-thayyibin utawa nak solihah lis solihin. Akhirnya kan mengkaca diri sendiri. Lho, soal kowe ngaji ini semangat yang golek ilmu nakalan, mau mikir karek ngrungokno. Mau ora paham rekamane diunekno nek. Iki pecundang golek ilmu ngene iku, golek ilmu pecundang, golek ilmu tenan ya aku, nak ora paham nganti nangis. Lho, kula maca kitab ora paham nganti nangis. Nak utek ora cukup, perangkat ora cukup, kula nganti salat hajat ya Pangeran supaya paham. Kowe kan gak golek ilmu sing ringan, carane yo ngrungokno. Maknani dhewe ra iso, maca dhewe golek sing ahli, oh, teko ning majelis. Gak iso ya dibaleni meneh. Nak gak paham wis wallahu alam. Ya tadi eling-eling ya. Jadi Kanjeng Nabi nate rawuh teng masjid, posisi beliau masih berdiri, ada sekelompok sahabat yang berdoa, ada sekelompok yang diskusi halal. Itu ada di Muqaddimah Ihya ada, di Muqaddimah Kitab Majmu ada, di beberapa kitab hadis ada. Terus Nabi berdiri sempat ngendikan mereka itu berdoa, kalau Allah berkehendak ya mengabulkan, kalau Allah tidak ya tidak mengabulkan. Tapi kalau ini diskusi ilmu dan itu pasti benar karena yang untung Islam coba. Ketika seseorang ngomong zina itu haram, zina itu merusak turunan, zina itu merusak tatanan sosial. Narkoba juga merusak tatanan sosial. Ada sekian generasi yang diantikan sama zina dan narkoba. Sementara dongo ngomong kepentingannya dewe terus. Ya ora kelas wong donga mbek wong mulang iku cara derajat ya ora kelas. Ngandel aku tuh bocah kandhanane kok angel. Wong mulang tuh orang yang berhasil mentaqbihkan apa yang ditaqbihkan Allah, menjelek-jelekkan sesuatu yang dijelek-jelekkan. Misalnya Allah nyifati zina, إنه كان فاحشة. Itu buruk sekali. وساء سبيلا dan merusak dalan keman. Merusak tatanan. Terus si wong alim mau mulang, zina bahaya tuh. Wong lali anak keluarga katut babon, wong nasabe gak jelas gara-gara katut babon. Narkoba yang ngono bahaya, wong dadi mabuk, kecelakaan, pembunuhan rata-rata sebabnya narkoba. Ini dia kampanye sesuatu yang dikampanyekan Allah. Sementara kowe mojok gayamu khusyuk. Gusti, kula melarat bosen, Gusti. Jare malaikat wis roh. Ngene. Nah, kalau ini dekne dongane ngene, Gusti, saya ingin ini Islam itu kuat. Donga ngono ora nganti suwe, syaratnya kuat ngaji dulu. Paham apa syaratnya kuat? Ngaji. Akhirnya gabung sing ngaji. Paham ya, mulane kula suwun ndonga iku ya sak kadare. Sak kadare iku maknane porsinya di bawah tolabul ilm. Aja kok terus ra ndonga kowe sombong. Kere ra ngalim, ra tau wiridan, tambah sombong meneh. Apa meneh tambah wis ra tau wiridan ngaramno wiridan, malah lucu meneh. Wis ra tau wiridan ngaramno. Cuma ana untunge. Kenapa ndak wiridan? Kan menurut saya haram. Jadi rontok enteng ya wis. Tapi ya lucu wae. Wong eling Pangeran ora oleh umat apa-apa. Wong eling Pangeran kok gak oleh, wah aneh meneh malah. Nah, aku kan gak nertibno wong eling Pangeran. Carane eling kudu di tertibno. Saya cara gampang ini, kowe eling Pak Jokowi, atau eling Pak SBY, atau eling Pak Harto. Terus mau eling ngene tok iku lucu gak? Misale, aku eling mbek Pak Jokowi, apa? Wong Solo. Iku Pak Jokowi ora bangga. Tapi nak mbok eling karena gawe tol, karena gawe bendungan, sing dielingi lah kan bangga, mergo sing dielingi prestasine. Misalnya Mustafa tak elingi, kowe eling Mustafa eling, wonge pokoke nak ngaji kok ngarep wis tuwa, nak ngaji turunan, mangkel gak kowe? Mangkel. Kowe eling Rohene eling, wonge gendut nak ngaji mbok paham ora pokoke guyu banter. Kan mangkel. Tapi nak dieling-eling dari sing apik, kowe eling Rohen. Wah, iku من السابقين الأولين. Kan keren apa? Mustafa من السابقين الأولين. Jadi eling Pangeran aku kudu ditertibno, maksudnya dengan sifat sing keren. Lah ya bayangane ngono, wong eling manusa wae, wong seneng sing nganggo sifat keren. Iku mulai disebut ولله الأسماء الحسنى. Nek eling Pangeran nganggo sifat-sifat sing agung. وله المثل الأعلى في السماوات. Allah itu punya sifat-sifat sing al-a'la, sing sangat luhur. Terus Allah mbok sifati mo. Kenapa ke sugih? Wah, aku tahu. Iku aku ndonga terus ben sugih. Mulane dituruti Pangeran di dunya akeh. Dunya iku barang sepele. Tapi nak kowe ngomong ngene, Indonesia itu negaranya tertib. Barokahnya masyarakatnya menjauhi perzinaan, menjauhi narkoba. Dan itu karena didikan agama. Kan keren, Allah mbok sebut dalam konteks besar. Lah, orang alim tuh orang sing mentakbih apa yang ditakbihkan Allah. Iku Allah ketika sifati zina piye? إنه كان فاحشة, sangat buruk. وساء napa? سبيلا. Pembunuhan juga gitu. Siapa yang membunuh orang mukmin yang tanpa hak maka diancam neraka gini-gini. Ya jelas ya, kula suwun ya, pokoknya wong kudu seneng ilmu. Sak dhuwure seneng wiridan. Ya tetap wiridan kowe. Perlu saya sampaikan, sanad ini harus muttasil. Sehingga kita tahu bahkan cara tidur Rasulullah itu miring kemana, على جنبه الأيمن, kemudian madhep kiblat. Sebelum tidur beliau wudhu, sebelum tidur lagi baca subhanallah 33 kali, alhamdulillah 33 kali, Allahu Akbar 33 kali. Sebetulnya wiridan itu sanad paling kuat itu tentang mau tidur. Meskipun ada riwayat dibaca setelah apa? Sholat. Jadi makanya kita الجمع بين الروايتين, habis sholat ya baca itu, mau tidur ya baca itu. Nah, sebetulnya habis sholat sama mau tidur tuh ngeri mau tidur. Karena ini kan pemanasan mati, pelatihan mati. Karena satu kondisi yang ada sudah tidak bisa ikhtiar. Tapi kayak apa Rasulullah? Justru kita kondisi yang nggak bisa ikhtiar itu pesannya Nabi apa? Kamu baca ini, baca ini. إن مت, kata Nabi, ada yang baca إن مت. Kalau mau berpikir potensi paling ngeri, bahaya paling ngeri adalah orang mau tidur. Karena di situ kita tidak bisa apa-apa. Cara musuhmu mangkel mbek kowe ya karek nyembelih. Cara bojomu mangkel mbek kowe ya karek ngobong kok ini TV-TV ini. Anda usah merasa tidak akan mengalami itu, ya insya Allah enggak itu. Tapi dengan melihat di TV semua potensi itu ada. Atau kowe turu ning kendaraan tangi-tangi ning akhirat. Terus takoki, "Gusti, kalau mau akhirat mau kecelakaan." Nah, justru mau tidur itu Nabi itu unik. Kelihatan bahwa ada nubuah, ada kenabian yang luar biasa. Kalau mau tidur ada nubuah, ada kenabian yang luar biasa. Kalau mau tidur itu ada wiridannya. Saya termasuk orang yang fanatik baca wiridan sebelum tidur. Jadi jangan kira kalau selasa sholat jarang wiridan, tidak punya wiridan di tempat lain. Itu sangat suudzon yang menyakiti. Saya punya cara sendiri untuk ingat Allah itu terutama mau tidur. Sampai istri saya itu protes. "Gus, nak bar sholat tau mau nyekel tasbih nabi tidur." Saya itu punya tasbih lupa jumlahnya sama. Semuanya di kamar tidur. Ini sekaligus ijazah entah pamer kebaikan tidak tahu saya. Pokoknya sudahlah, husnudzon saja. Suudzon iblis. Karena mau tidur saya pikir kalau tahu-tahu saya bangun terus ketemu mungkar nakir terus kayak apa? Sehingga Rasulullah itu ngajari kita luar biasa. باسمك وضعت جنبي وباسمك أرفعه. Kalau mau tidur doa apa populernya apa? باسمك اللهم أحيا باسمك أموت. Hafalnya gitu tok. Saya hafal banyak. اللهم رب السماوات السبع ورب العرش العظيم ربنا ورب كل شيء فالق الحب والنوى. اللهم أنت الأول فليس قبلك شيء وأنت الآخر فليس بعدك شيء وأنت الظاهر فليس فوقك شيء وأنت الباطن فليس دونك. So, itu tak baca sampai tidur. Saking kadang takutnya sama Allah, akhirnya nggak bisa tidur. Kadang sampai 3:30 apa terus tidur, baru setengah jam terus subuh. Jadi kalau melihat tren itu kayaknya saya bakat wali gitu kalau trennya seperti itu terus. Tapi sayangnya tren seperti itu jarang, makanya terus tidak jadi wali-wali gitu. Tapi saya ingatkan ke jenengan, sanad-sanad seperti ini tuh yang mungkin Anda lupa. Anda hanya ingat sanad misalnya يا معاذ إني أحبك فقل دبر كل صلاة atau فلا تدعن دبر كل صلاة اللهم أعني على ذكرك وشكرك. Kamu lupa bahwa saat paling krusial dalam hidup Anda itu tidur. Sehingga disebut ومن آياته منامكم بالليل wan itu dari segi krusial gawat darurat, setiap saat Anda bisa mati. Belum urgensinya tidur untuk melawan maksiat. Itu kalau kamu hidup di kota Demak atau kota Semarang, ben ra kepikiran nightclub atau wong ayu-ayu sing ning terminal ning gone dalan-dalan, itu satu-satunya cara itu hanya tidur. Kowe nak melek tetep jelalatan, tak jamin. Masuk kene ngarep masjid Demak nggawa tasbih gede-gede. Pangeran delok wong liwat tuh eling. Barokahnya usul fikih adalah kita belajar. Dulu saya pernah musyawarah sama Gus Ghofur tentang usul fikih. Usul fikih itu ada makalah, mubah itu tidak ada. Sebagian ulama berpendapat mubah itu tidak ada. Karena setiap mubah saat itu Anda pasti meninggalkan keharaman. إذ ما من مباح إلا ويتحقق به ترك حرام ما. Tidak ada kemubahan kecuali saat itu kamu meninggalkan keharaman. Anda tidur, berarti Anda تركت المعصية. Anda tidur berarti Anda meninggalkan maksiat. Enggak nyolong, enggak dugem, enggak zina, enggak maling, enggak ngerasani orang. Jadi tidur anggap saja, ya Rob, ya Allah, saya mau tidur. Tidur itu عبارة عن ترك المعاصي. Jadi malaikat rokib kandani, iki ra sekedar turu, ya kowe kudu ngerti, iki apa ninggal maksiat. Hitung mulai saiki. باسمك اللهم أحيا باسمك أموت. Ayo rokib hitung, anggap ini kiat meninggalkan maksiat. Terus turu 6 jam, berarti tidak maksiat 6 jam. Meskipun akhirnya maksiat karena bangun jam 7. Artinya maksiat ra subuh gitu. Tapi betapa krusialnya ulama. Ulama lah yang mengajarkan kita tidur itu راحة للأبدان, untuk istirahat. Kita pulih lagi, bisa kerja lagi. Pak Bupati bisa ngantor lagi, Pak Kapolsek, Kapolres bisa ngantor lagi. Semuanya aktivitas tentara bisa ngantor lagi. Memulihkan kekuatan itu ibadah. Meninggalkan maksiat karena tidur juga ibadah. Tidur saja ibadah. Ini barokatnya umatnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Senyaman itu. Coba kalau kamu jadi umatnya Nabi lain, wah, itu beratnya bukan main. Dan itu sesuatu yang dimintakan Allah, dimintakan Rasulullah kepada Allah, yaitu ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. Termasuk لا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. Jangan bebankan ke umat kami sesuatu yang seperti engkau bebankan pada umat dulu. Umat dulu itu kalau mau tobat, kayak umatnya Nabi Musa pernah nyembah anak sapi itu, yang pernah nyembah tobatnya dibunuh. ليقتل البريء منكم المجرم, yang terbebas dari menyembah anak sapi disuruh bunuh yang pernah menyembah anak sapi. فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم. Mau beratnya kayak apa? Kalau orang sekarang tobat cukup sowan Pak Rosid, salami tempel 100 ribu, dipandu caranya tobat, diwarai istighfar. Nomor itu penting, nomor loro seneng kiai, seneng aku maksudnya, maksud kalimatnya jelas. Itu sudah. Pokoknya yang jelas gak usah dibunuh, gak usah apa? Gak usah apa? Dibunuh. Sehingga tidurnya umatnya Rasulullah itu luar biasa, terutama tidurnya orang puasa. Tidurnya tasbih, tidurnya ulama juga tasbih. Karena dengan tidur itu kita tahu alamat kematian. Di mana kita masih di dunia saja punya kondisi di mana kita tidak bisa menentukan diri kita sendiri. Dan itu awal dari kita mengimani لا حول ولا قوة إلا بالله. Sebagai koyok ngono ternyata ada kondisi di mana kita tidak bisa mengendalikan diri kita sendiri. Makanya disebut ومن آياته منامكم بالليل والنهار. Yang bisa menganalisis itu siapa? Ya ulama. Ulama kok tahu? Karena punya sanad مسلسل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. Sehingga uniknya, kenapa tidur itu sakral? Coba, semua nabi di antara wahyunya itu lewat apa? Semua nabi di antara wahyunya lewat apa? Tidur, lewat mimpi. إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. Maka mimpi ini harus dikelola secara baik, yaitu kalau kamu mau tidur, wudhu dulu, terus baca tasbih, terus tinggalkan semua dunia, anggap saja ini pemanasan kematian. Itu insya Allah mimpinya sip pokoknya. Paling dikejar-kejar dajjal, dajjalnya kecemplung kali, insya Allah. Tapi kalau kamu tidur gak wudhu, raiso turu terus, ah, raiso turu mangan sik, raiso turu terus, ah, raiso turu mangan sik ben wareg ben iso turu. Insya Allah dikejar dajjal kecekel. Akhirnya ngelindur gak karu-karuan karena tadi. Nah, sanad seperti itu yang punya siapa? Hanya ulama. Ada lagi satu contoh, ini sudah hampir 20 menit, Pak. Itu saya pernah ngaji Durarul Kalam Syafi'i, mutiara-mutiara ngendikan Imam Syafi'i. Itu ulama itu mesti ngendikan itu unik. Tadi saya sudah cocokkan sama Bupati, tak tanya. Pak Bupati, saya ini punya ilmu dari Bapak, mungkin pas untuk jenengan pakai. Kata Bapak, urip itu padha wae, ngadepi konco mbek musuh padha wae. Malah kadang ribet konco. Dulu saya itu إشكال, إشكال itu janggal. Tapi setelah ngaji Durarul Kalam Syafi'i yang ada di Muqaddimah kitab Majmu', Muqaddimah Syarhul Muhadzab Imam Nawawi. Imam Syafi'i ngendikan gini. من أحسن إليك فقد قيدك. Wong apiki kowe nyancang kowe. Kaya Pak Rosid itu apikan mbek aku. Ning Sarang sowan mampir, gayane apikan. Jebule nyancang. Awas nak teko ning Demak. Itu فقد قيدك, nyancang kowe. Tapi ومن أساء إليك فقد أطلقك. Wong sing ngeleki kowe iku penak bebasno kowe. Kowe tau diutangi wong, kancamu ta musuhmu? Sing biasa utang kowe lho. Kanca. Kowe numpak mobil ketemu musuh enak, ora usah nawani, nek ketemu kanca. Monggo bareng. Sing ngel-ngelo kowe kanca ta musuh? Artinya gini, kanca ya barokah, nggo perjuangan, musuh ya barokah mergo ora tau utang. Jadi segampang itu ulama melihat kehidupan itu. من أحسن إليك فقد قيدك ومن أساء إليك فقد أطلقك. Jadi akhirnya kita hidup tuh berkah terus. Di konco ya enak, kata kula di konco Gus Zofur, nak kula boten saged fikih musyawarah, ora iso tasawuf musyawarah. Di konco Pak Rosid, konco rai sederhana. Pokoknya duwe. Tadi kurang contoh. Kalau rai Arab kan nggak sederhana, Pak. Wajahnya mewah terus. Ekonominya juga sederhana. Saya sama Rosid sama-sama gak kaya. Jadi ada yang nyontohkan kan Gus Zofur sama Gus Baha ngebis. Memang saya sering sama Gus Zofur ngebis sampai sekarang masih sering. Bukan karena miskin yang jelas itu pilihan itu. Jadi ulama itu segampang itu melihat kehidupan. Saya termasuk kiai muda yang nggak takut mati, bukan karena yakin di swarga gitu, karena saya sering baca berdoa. اللهم ya Allah, kata Rasulullah kamu harus berdoa, ya Allah اجعل الحياة زيادة لي في كل خير والموت راحة لي من كل شر. Mungkin sekarang kita ada zina, mungkin sekarang kita ada korupsi, mungkin sekarang kita ada maling, tapi potensi itu tetap ada. Yang bisa ngakhiri itu apa? Kematian. Maka anggap saja kematian itu راحة لي من كل شر, semua mengakhiri semua keburukan. Kayak apa Rasulullah memandang kehidupan? Kalau kamu masih hidup, anggap saja زيادة لي في كل خير. Saya gara-gara hidup bisa derekno kersane Pak Rosid ngaji di sini. Ikhlas Pak Rosid itu, sangat ikhlas. So derekno senior kulo, dipaksa ge gelem, diintimidasi ge gelem. Wah, itu barokah. Nanti setelah saya mau mati, pikiran saya juga akan ridho-ridho saja. Ya Allah, ini akhir dari segala potensi keburukan saya. Sehingga kiai-kiai NU, kiai-kiai alim, nek bajingan tukang ngemel wong kok mati, saya gitu, Pak, niki saya. Tanggane ora ono sing gelem muni saya. Kiai ini maksud, ayo Pak, muni saya, Pak. Mboten, saya ini tempuh, lan nggih saya pun mati pun mboten saged nakal nih. Ya jenenge راحة لي من كل شر. Kalau mayat ya راحة له من كل شر. Kayak apa sanad kita ke Rasulullah, kabeh itu dimana jadi ibadah. الحياة زيادة في كل خير، الموت راحة من كل شر. Kenal Pak Rosid ya ibadah. Apalagi kenal Gus Zofur ibadah, kenal bupati ibadah, konco perjuangan. Kok kenal preman ya ibadah, konco latihan dakwah. Anggapnya latihan ngelola rehab. Kenal polisi ibadah, jaga stabilitas nasional, kenal ABRI ibadah, jaga NKRI. Kenal orang nakal ibadah, dianggap pembina. Semua itu ibadah. Kayak apa ajaran agama ini? Semuanya baik-baik saja. Tergantung nih niat. Tapi sanad ini siapa yang punya? Hanya ulama. Nah, ulama itu siapa? Ya orang yang kamu ketemu. Dalam konteks ini Mbah Mun. Mbah Mun ngajari kita macam-macam. Mbah Mun ketemu orang siapa saja hormat. Saya kemarin bikin makalah untuk beliau, termasuk saya cerita dari riwayat رأس العقل بعد الإيمان بالله التودد إلى الناس واصطناع المعروف إلى كل بر وفاجر. Inti iman setelah akal menentukan kita iman kepada Allah, akal setelah mengantarkan logika iman kepada Allah, akal itu kita gunakan التودد إلى الناس supaya kita bersikap simpatik dan melakukan kebaikan kepada siapa saja. Karena barokahnya kita simpatik, nak ngandani wong nggih gampang. Misalnya kita jadi kiai alim sundul langit, sampean mbek tangga medhit, ketemu wong prengut, sing ape ngandel iku sapa? Sementara sing preman, ayo ngopi nggonku sik, tenang ae. Sing kiai ini kurang begawean kene kopi kowe. Akhirnya sing preman sakhok di pengaruh, sing kiai ini bakhil gak duwe pengaruh. Itu tidak boleh kejadian seperti itu. Makanya ada riwayat واصطناع المعروف إلى كل بر وفاجر. Jadi kula suwun sanad-sanad seperti itu tidak boleh hilang. Saya itu kitabnya Mbah Mun Al-Ulama Al-Mujaddid itu setengah hafal. Sampai sekarang masih tak baca. Kalau mau tidur tak baca. Bahkan di tas saya itu ada terus. Ya karena kalau saya di Jogja kangen Mbah Mun, baca itu. Ketika beliau masih sugeng, apalagi sekarang. Karena jangan sampai saya ini punya fatwa yang mukhalif terhadap fatwanya Mbah Mun. Ini terus sama warning sama santri Sarang, nggak boleh. Terakhir-terakhir itu Mbah Mun punya kecenderungan, punya pikiran kayak Yusuf Qaradawi. Ya potensi wajibnya zakat خضروات فواكه. Ngendikan gini, sama masih ingat. Ketika ngaji sama Gus Zofur, Pak Rosid, kalau bangun guyon. Wong desa iku wis melarat, gegere nganti koyo akik wae. Bangun nyontokno gegere macul nganti koyo akik, gara-gara sing ditandur pari wajib zakat. Wong Sulawesi nandure kakao, cengkeh. Zaman iku cengkeh joyo. Berhubung ora akut, gak wajib zakat. Padahal kaya raya. Jadi fenomena itu sering diutarakan beliau. Lama-lama beliau ngarang di Al-Ulama Al-Mujaddidun, beliau mengutip pendapat Ibnu Katsir, tentu di era modern kayak Yusuf Qaradawi. Sebenarnya Yusuf Qaradawi sendiri bukan mujtahid, dia yang mukallid juga. Kata Ibnu Katsir, ومما أخرجنا لكم من الأرض. Yang harus dizakati adalah ما, ما itu umum, apa saja yang keluar dari bumi. Maka kecenderungan Mbah Mun akhir-akhir itu, Bu ya, فواكه خضروات itu dizakati. Tapi beliau tentu tidak ilzam ya, karena beliau sangat Syafi'i. Tapi ini kan saran yang baik lah menurut saya. Apa susahnya sih jadi wong lomo gitu? Wong dadi wong medhit kok mbok bela-bela. Lah, nek kowe takok takbire ndi, Gus, nak خضروات فواكه, melon, kakao, tebu wajib zakat. Takbire iku lomo iku apik, medhit iku elek. Ngoten ngoten mawon. Ada nikmat batinah, yaitu kepuasan mendapatkan ma'rifatullah. Nggih, kula ulang lagi, kepuasan mendapatkan apa? Ma'rifatullah. Itu nikmat batin. Baik yang terkait Allah maupun terkait logika-logika tasawuf. Terkait Allah misalnya gini, misalnya kulo mikir ya. Kulo nu bolak-balik matur niki, berkali-kali di tempat ngaji ini. Mugi-mugi jenengan eling, mboten gadah masalah ingatan ini, eling-eling. Eling-eling tenan. Wong nak soleh, ya soleh, ya soleh, soleh. Cek soleh mulai cilik, cek soleh dadakan terus husnul khotimah. Pokoknya napa? Soleh. Niku nak mati, niku bumi ku nangis. Nangise bumi ku kekurangan utawi kalong wong sing sujud ning ndekne. Ya Allah Gusti, biasanya wonten tiyang niku sujud teng nggen kula, dia berperilaku baik teng nggen kula, sakniki tiyang niku pun jenengan ambil, nangis bumi. Sakniki sing urip karek beduak-beduak, damel narkoba, damel ngefly, damel macam-macam lah. Itu nangis bumi. Langit seweneng. Seweneng. Gusti, matur nuwun Gusti, orang itu saya tunggu lama, sekarang sudah engkau angkat ke tempat kami. Maksudnya diangkat teng langit. Sing bumi nangis, sing langit napa? Seneng. Nah, kemudian kita berpikir begini, bumi kok iso nangis iku piye? Nah, itu terserah, sampai apa termasuk ulama zohir, apa termasuk ulama batin. Kalau ulama zohir mengatakan bumi nangis itu mau كناية عن الحزن, pokoknya pantasnya bumi itu susah, wong kelangan putra terbaiknya. Tapi nak cara ulama-ulama hakikat yang mengenali sekali betapa kudrohnya Allah, betapa kudrohnya Allah itu tidak terbatas. Itu yang meyakini bumi nangis itu nangis tenan. Misalnya ngeten, kula tak terangno malih ya. Kowe bayangno dadi Nabi Adam, ngrungokno nggih. Kowe bayangno dadi Nabi Adam. Nabi Adam tenan maksudnya. Terus Nabi Adam orang pertama, dia tahu betul kalau dia dicipta dari bumi. Dan dia pula tahu betul, beliau tahu kalau dia bisa ngomong, bisa mikir, bisa macam-macam. Terus indukannya dia, indukannya beliau itu bumi. Mesti pikiran Nabi Adam, jangan-jangan bumi ini juga bisa berpikir kayak saya. Ini kan materi saya, karena saya dari bumi ini bisa ngomong, bisa melihat macam-macam. Terus bedanya apa manusia mbek napa? Umpama kowe dadi nabi napa? Adam. Orang yang dekat sekali, قريب عهد, dekat sekali dengan kesaksian kudrohe Allah. Gini ku dekne roh nak materi ke bumi dan dia orang pertama yang orang lali kemana. Tapi ketika sudah ribuan orang, mungkin jutaan orang, lali, seakan-akan bumi itu tidak jenis dari kita. Bumi adalah hal yang berbeda dengan kita. Kita manusia berakal, bumi itu benda mati. Terus kowe katut wong goblok-goblok, bumi itu benda mati. Sajane ya rodok kriminal wong Islam muni bumi itu benda mati. Nggak bisa berpikir, yang bisa berpikir hanya manusia. Itu kengawuran-kengawuran yang kita ciptakan sendiri, kita wariskan turun temurun. Umpama kowe iku dadi ulama, ngomong ngono iku isin. Bumi kok nyekseni kowe sujud, banyu nyekseni mbok pangan, mbok ombe kanggo sujud. Semua itu bersaksi tentang kita. Ya, lah nek sampean tangklet kula, cara melogika gimana? Begini, tak warai cara gampang-gampangan ya. Tak warai tauhid sing kasyaf. Tauhid ini yang dawuhe Sayyidina Ali لو. Kusyifal ghitha'u mazdadtu yaqinan. Umpama somben tutup-tutup iku dibuka, akulah imanku ora tambah mbek Pangeran. Karena tren dunia dan akhirat sama. Zaman yang dunia ya Allah ala kulli syai'in qadir, kok zaman yang akhirat ya Allah ala kulli syai'in. Cara Sayyidina Ali, somben aku wis matilah imanku ora tambah, meskipun aku ora swarga neraka. Lah kena nopo? Darah padha wae, ning dunya ya pertunjukan kudratullah, ning akhirat ya pertunjukan kudratullah. Jadi pikirannya Sayyidina Ali seperti itu. Saya kan lahir misalnya tahun 1970. Berarti mulai Nabi Adam itu saya kan nggak ada. Ngerti-ngerti ada. Saya mengira waktu zaman tidak ada itu panjang apa cepet? Cepet, karena kita tidak melalui itu. Ujuk-ujuk wujud. Kadang aku mati ya wedi kan. Mau mati jebule kiamat 1 juta tahun kasih wopo nang kuburan. Masuk di Khalillah itu. Makanya aku ya ora roh, apa tak tinggal turu. Turu sakmono kan yo nglinir. Nang nglinir terus nang ndi? Apa mlaku-mlaku nang donya, apa piye? Nak turu ya kok ngani ngoyo turu kok ribuan tahun lintas. Terus ya apa jajal? Sampeyan tak takoki, misalnya sampeyan ning kuburan iku apa? Apa ngadepi muka nakir tukaran terus itu keselen tukaran. Tukaran kok nopo ratusan ratusan ribu mungkin. Nah, terus kita dilatih. Kata Sidina Ali gampang latihan seperti kata Sidina Ali apa gampang ya udah menjadi wong alim. Pada akhirnya kita ini, aku zaman urip yo ora roh karepe. Ngerti-ngerti urip, mati yo ora roh karepe. Pas mati sebenarnya petangin nah yo ora roh karepe. Pokoke wa ma tasya'una illa ayyasya. Makanya masyhur itu dia ketemu orang ateis. Dia orang ateis itu anti Tuhan, anti anti Tuhan pokoknya. Dia ditanya, "Lalu kamu hidup itu karena siapa?" Ya gak tahu, tahu-tahu hidup. Lalu kamu mati yang menentukan siapa? Ya gak tahu, kalau tahu-tahu mati. Ya berarti Anda nggak bisa menentukan diri kamu sendiri. Akhirnya dia taslim, ya ada yang menentukan lah, ya ada yang menentukan itu dalam Islam disebut apa? Allah, disebut kalimatu haqqin 'alaiha nahya wa 'alaiha namut. Jadi kalau maknani itu kalimat yang benar-benar nyata, yang karena kalimat itu pula kita mendapat kehidupan, yang karena kalimat itu pula kita mati, yang karena kalimat itu pula kita akan bangkit lagi. Itu yang makna hakikat. Tapi kalau makna syariat nggak begitu. Kalau makna syariat begini, dan ini benar juga. Mulane kowe ada di ulama, nggih, ciri utama ulama itu jami'ul bayan. Dia kalau menjelaskan itu indah sekali dan orang pasti taslim. Sama saya tak warai tenan. Sama kan biasa wiridan la ilaha illallah kan biasa, mulai mimpin tahlil sampai kepeksa mergo do tahlil melok, sampai sing darani bid'ah akhirnya ya melok wong tanggane napa? Tahlil. Sesuai wale. Kata Ibnul Qayyim Al-Jauziyah dalam kitab Zadul Ma'ad. Kitab Zadul Ma'ad itu kitab kesayangannya Sayyid Abdul Al-Haddad. Sayyid Abdul Al-Haddad itu pengap kitab Zadul Ma'ad. Padahal kitab ini dikarang oleh muridnya Ibnu Taimiyah. Abdul Haddad itu gak seneng Ibnu Taimiyah, tapi seneng muridnya. Jadi di sini ulama ya demokratis. Gak seneng gurune, tapi seneng. Saja nih Ibnu Taimiyah itu ya orang baik. Ya ulama top, ya baik, ya waras top. Tapi ngerti-ngerti Wahabi itu identik dengan Ibnu Taimiyah. Akhirnya ulama ahli sunnah penyebut itu terus isin. Mulane kiai-kiai ra ono sing dalil qala Ibnu Taimiyah, mergo dicap Wahabi. Padahal Ibnu Taimiyah wong alim. Di kitab-kitab kita termasuk Sayyid Muhammad Piyambak nanya Ibnu Taimiyah qala Syekhul Islam, napa qala. Tapi kan ini sudah milik Wahabi, sehingga kita ini terus akhirnya gak gelem nyebut. Ya jadi kitab koyo dalil fastabiqul khairat iki apa par iki dadi dalil yo dhewe-dhewe. Wah, parah tenan wong-wong. Dulu saya melihat orang nggak kunut itu ya biasa. Mergo saya sebagai wong alim ngerti iku madzhab Abu Hanifah. Saya kira nak kunut Muhammadiyah. Kita ini sebetulnya ahli ilmi nggak tahu kunut itu madzhabnya siapa kita. Itu madzhabnya Abu Hanifah, yang kunut madzhab Syafi'i. Tapi tahu-tahu iki madzhab NU, iki madzhab Muhammad. Mana ada orang-orang ini bisa punya madzhab? Ngalime sepiro nganti dadi nopo? Mazhab. Tapi wis dadi bahasa, wis dadi apa? Sewajo kabeh ini. Mas, repot-repot. Tak warai iki. Sampeyan ben nglafadzno la ilaha illallah iku keren ya, keren tenan, mboten keren-keren. Ngendikan Ibnu Qayyim Al-Jauziyah itu gini. Min ajliha khuliqatil jannah wa min ajliha khuliqatin nar. Terus wa min ajliha khuliqatid dunya wa min ajliha bu'isatir rasul wa min ajliha qatala rasul. Wah, terus sampai sekarang saya tak bedheki. Surga itu kan digawe kelas VIP. VIP mewah. Terus jare Rugen widadari kan nak wingi sebut kira 70 ya. 70. Ayu kabeh, ora ono sing keriting, ayu kabeh. Ayu kabeh terus gak tau delok wong liya. Kadang bojo kita wis elek jek delok. Boleh, widadari sifatnya maqshuratun fil khiyam. Jadi gak tau keluyuran ning ndi. Ayu kabeh. Lek. Surga yang semewah itu, selek itu ya bagi mereka sing nglafatno atau yang menerima la ilaha illallah. Neraka sekarang dibikin sedalam itu. Jadi Abu Hurairah, neraka tes-tesane benda kamu jatuhkan ke neraka itu untuk sampai ke bawah itu nunggu 70 tahun. Qila 70 ribu tahun. Dikena HP yang membuat ceblok nang neraka itu ceblok itu ngenteni 70 tahun. Betapa dalamnya. Ngentekno bego piro ya bayang misalnya. Oh, itu kontraktor mana saja tidak sanggup itu disuruh ngeduk kedalaman neraka. Iku ya mau kanggo wong sing menolak la ilaha illallah. Jadi kalimat ini luar biasa. Suwargo digawe bagi yang nerima, neraka digawe ya untuk yang menolak. Iku kalimat sing kowe nak tahlilan turu iku lho. Iku kalimat sing nggo alasan Allah gawe swarga. Terus kalimat sing suwe-suwe sing lafadzno diarani bid'ah iku. Itu kalimat sesakral ini nasibnya akhir zaman itu entek. Gara-gara dilafadzno tahlilan tersangka jadi apa? Bid'ah. Dulu kalimat yang dipuja-puja penyebab surga dan neraka. Saiki kalimat itu tersangka. Mau perkara napa? Bid'ah. Wis aja melok-melok, kowe debat ya ora iso makili aku, sebarno ya iso. Kok kowe nerusno tok dalan tok. Dah. Berarti la ilaha illallah itu kalimat yang surga dibikin karena itu, neraka dibikin ya karena itu. Kemudian Allah punya sunnah, lalu butuh pelatihan. Dikasihlah Allah gawe bumi. Piye-piye manusia butuh latihan, dibikinlah bumi. Dan dia latihan ikrar la ilaha illallah dengan sadar, dibikinlah bumi, liyabluwakum, terus dites. Wes digawe bumi, ono makanan, ono minuman, ono wong wayoh, ono pegatan macam-macam, wong diutang wis bulet macam-macam. Gawe ngetes, eling la ilaha apa eling utangi, eling la ilaha apa eling kasusnya, pokoknya dites. Karena nggak fair kalau Allah bikin itu kemudian nggak dites, dibikinlah darul imtihan. Dunia itu bahasa Arabnya darul imtihan, tempat tes-tesan. Imtihan mana apa? Tes, liyabluwakum, diuji. Wes diuji kita hidup. Artinya kita dihidupkannya pun oleh Allah demi tes-tesan la ilaha, itu disebut kalimatu haqqin alaiha. Nah ya, sebenarnya kita hidup pun ini untuk dites. Pada akhirnya la ilaha illallah apa enggak? Paham ya? Terus dites. Allah itu juga secara hukum itu kan nggak fair dites kok nggak punya pemandu. Dibikinlah rusul, diutuslah para rusul untuk pemandu. Tes itu kan butuh seru. Mak pemandu tok ora ono musuhnya kan gak seru. Dibikinlah setan. Saat ini sebagian kita sudah setan, tapi ini ben seru. Lho ndak, setan kan minal jinnati wan nas, rumangsamu setan sopo? Baik setan minal jinnati wan nas. Jadi kena muni auzubillah minasyaitonir rajim, terjemahnya berlindung Allah dari saya sendiri, ya Allah itu. Lho, itu kalau lama dulu biasa naudzubillah min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Sebenarnya kita berlindung tidak hanya dari setan yang jauh, iblis itu enggak. Ya setan diri kamu sendiri, min syururi anfusina, dari kejelekan diri kita. Ngomongnya udah ujub, soalnya setan tuh makhluk gaib sing piye. Lah kowe iku sapa? Nganti kowe maksiat terus mergo akrab klop, roh mbek setan klop. Mulane terus maksiat. Dah. Allah ngutus pemandu yang ngecul setan ben fair. Napa? Fair. Jadi semua darul ibtila ini juga demi kalimat. Nah, makanya disebut kalimatu haqqin sing alaiha nahya. Kita hidup ya demi mendapatkan kalimat itu. Kita mati nanti ya demi kalimat itu, artinya mati ke neraka ya karena kalimat itu kita menolak atau mengabaikan. Masuk surga ya karena kalimat itu kita hormat, kita benar dalam memperlakukan kalimat itu. Berarti alaiha nahya wa alaiha namut. Terus wa alaiha nub'ats karuan, kalau kamu termasuk minal aminin ya nub'ats minas solihin, kalau minal kafirin ya nub'ats minal zolimin. Tapi semua desain dunia ini hanya demi kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nah, ini kan penting. Bagaimana mungkin kemudian kalimat sesakral ini, sehebat ini, kemudian ada orang tahlil kamu tidur? Kok iso? Kula ijek enggak, kok iso ana wong turu. Misalnya kayak mangkel, kalau mangkel sing mimpin, Gus, suwi ra barbar. Bagaimana mungkin kalimat yang menyelamatkan Anda kemudian Anda anggap problem? Elek gak? Elek. Apalagi kamu anggap ini bid'ah. Nak cara kula oke lah, ndongakno mayit itu gak ono tuntunan Nabi. Tahlilan gak ono tuntunan. Tapi wis muni tok kono tok. Artinya muni tok kono tok ora usah nyerang kalimah enak, kalimah tetep kalimah thayyibah. Soal kowe ora seneng sing tahlil, mergo tiga profesi lah, iku wonge wae gedhinge, aja geman. Ya saya misalnya, saya kadang nggak cocok sama mubalig karena kadang profesi. Tapi saya tidak pernah anti pengajian, bagaimanapun itu membawa syiar Islam. Tapi kalau mubalig kadang ora seneng, kadang takut untuk piro. Bareng sangoni sithik, kok gak sumpah mbek transportasi ini. Lah ngono kok mbok senengi iku piye? Tapi kita terus gething, keliru, iku sing gawa syiar Islam. Mana ada pengajian didengar orang banyak tanpa mubalig? Gak iso. Ini iso melepukno barang-barang ra penting jadi penting iso. Lah cara guruku teng Sarang, yang apa mlepuk nganggo panggung barang perkara. Tapi kadang ya benar. Yang namanya mudin mubalig ya itu bisa benar bisa salah. Tapi kamu nggak boleh gedeng kalimatnya. Pipi kalimatnya kalimat hak. Nah, ini penting kalau utarakan. Sehingga zaman Nabi Sugeng ini, rungokno tenan ngaji kula. Zaman Nabi Sugeng ada sahabat. Namanya itu Usamah bin Zaid. Ini sahabat kesayangannya Nabi, Hibbu Rasulillah. Usama itu diutus Nabi perang. Ini dengerin ya, diutus perang. Pas perang itu si kafir tadi memenggal temannya. Ada yang tangannya putus, kakinya putus. Wah, seorang kafir ini sudah luar biasa. Bacok sana, bacok sini. Ketika terdesak oleh pasukan Usama, kebetulan Usama ini cakap ya sama beberapa temannya orang Ansor. Orang kafir yang sudah قطع أرجلنا وقطع أيدينا, dia pas terdesak bilang لا إله إلا الله. Terus sama Usama tetap ditusuk, dibunuh karena dia berpikir ini قالها متعوذا, dia melafalkan kalimat itu hanya berlindung dari pembunuhan. Setelah dilaporkan Nabi, Nabi itu marah besar. Nabi ngendikan كيف أنت يا أسامة بلا إله إلا الله إذا جاءت بك يوم القيامة. Kowe nak ditakoki لا إله إلا الله ku piye? Piye-piye wis ngomong لا إله إلا الله, tapi piyambake ngomong ngoten sakwise ngetoki tangan kula, maksudnya tangan kula, tangan kelompok saya, kiai saya. Nabi tetap jawab كيف بلا إله إلا الله إذا جاءت بك يوم القيامة. Pokoknya Nabi menyoal terus. Sampai menjadi fatwa ijma'nya fuqaha, siapapun yang melafadzkan لا إله إلا الله harus kita terima meskipun قالها متعوذا, meskipun saat melakukan hanya coro zahir berlindung dari kematian, sehingga kita terima orang kafir yang 80 tahun kafir melafadzkan لا إله إلا الله satu menit menjadi mukmin, sampai ada ayat قل للذين كفروا إن ينتهوا يغفر لهم ما قد سلف. Ini kalimat yang sakral, bahkan kafir yang 80 tahun saja menjadi mukmin hanya karena melafadzkan لا إله. Mulane yang ngaji saya, yang seneng saya, jangan pernah kamu mengatakan ada bid'ah yang orang bisa jadi kafir. Bagaimana mungkin orang mukmin yang ke kuburan dan melafadzkan لا إله إلا الله kamu katakan kafir? Padahal kalimat ini yang kafir 80 tahun saja menjadi mukmin. Saya kira orang nglafadzno لا إله إلا الله mergo salah tempat pinggir patok mbok arani kafir. Loh, kok aneh? Wong sing kafir 80 tahun udah dadi mukmin, iki gara-gara ngafalno لا إله إلا الله dadi kafir. Mergo mau salah kali, salah tempat. Ning pinggir apa? Patok. Boleh nara cocok mending nganggur, wong sering ziarah ku nganggur. Wong nyatane ya tenan. Cara dekne pegawai negeri ya ora sering ziarah. Nah iku tapi ora usah muni kafir gak mungkin lah. Coba kalimat ini itu orang kafir yang 80 tahun menjadi apa coba? Dengan melafadzkan kalimat ini. Mukmin kan? Berarti kalimat ini adalah kalimat penghilang kekafiran. Lalu karena dilafadzkan secara salah dianggap kafir. Hanya karena bid'ah, itu tidak mungkin. Makanya sebetulnya Wahabi yang alim-alim itu tidak berpendapat demikian. Saya punya beberapa referensi Wahabi yang alim itu tidak pernah mengkafir-kafirkan orang karena perdebatannya seperti itu. Tapi saat ini wis kewajo. Sebenarnya kalau orang alim itu ya mirip-mirip, entah Wahabi entah tidak mirip-mirip. Karena kalimat tadi. Wahabi itu kitab terbesarnya itu Ibnu Taimiyah. Ibnu Taimiyah itu punya murid Ibnu Qayyim Al Jauziyah. Itu sampai sekarang saya lihat di fatwanya Ibnu Taimiyah itu begitu hormat sama orang-orang kita ini sama. Tapi tahu-tahu lewat penyaduran sana sini terus menjadi kacau. Jadi kalau balik ini malah sampai nak kepengen duwe nikmat batinah seperti tadi yang saya utarakan. Suwargo dicipta sedemikian mewah ya demi yang menerima لا إله إلا الله. Terus neraka dibikin se ekstrim itu juga bagi yang nolak. Kemudian dibikin daru pelatihan yaitu dunia ya karena kalimat, berarti kalimat itu luar biasa. وبها قامت السماوات والأرض. Kalimat ini pulang menjadikan langit bumi berdiri. Mun. Lalu sekarang kita bisa ngomong, bisa berpikir, bisa nggak BPKB macam-macam. Itu karena kita sendiri apa karena kudrotullah? Saya tanya. Karena kudrotullah. Kalau karena kudrotullah, apa susahnya Allah bikin kemampuan tanah ini nangis, tanah ini susah? Wong podo-podo kowe iso nangis, iso mikir ya mergo kudrotullah, ndak karena kamu. Harusnya ya sama, bumi-bumi ini bisa menangis juga karena kudrotullah. Makanya bumi ini menangis ketika nggak ada orang yang sujud. Iku ya mungkin. Wong zaman kowe iso nangis ya krana kudratullah, mestine bumi yang kamu katakan benda mati, hakikatnya dengan kudratullah juga sama dengan kita. Mulane tenggene kitab Al-Husunul Hamidiyah, kula ngrasa utang tenan mbek kitab. Dulu saya ngaji 2 tahun kitab Al-Husun. Kitabnya kecil, tapi saya ngaji itu 2 tahun. Berkali-kali saya ulang. Itu beliau cerita gini. Dia yang ngarang itu orang alim. Kebetulan dia orang India. Memang kelebihannya kitab dikarang orang Arab itu luweh luweh bulat. Wong Arab kan semuanya Islam, karangannya itu standar. Ini dikarang wong India. Di tonggo blodor, di masjidnya, di dikarang ulama yang masyarakatnya itu udah karu-karuan. Beliau cerita itu gini. Manusia itu punya satu kebodohan, di mana kebodohan itu disebabkan oleh ربط الأسباب العادية, mengkaitkan sebab sing biasa-biasa. Misalnya gini, sama saya kita omongi, misalnya ada orang bilang gini, batu ini nanti itu menjadi ayam. Orang bilang muhal apa enggak? Enggak, jawab saja. Muhal. Kenapa bilang muhal? Karena dikira enggak bisa kan? Enggak, jawab saja, jawab satu-satu. Batu ini menjadi ayam, kamu jawab muhal. Alasannya apa? Alasannya tidak mungkin terjadi apa kamu tidak bisa? Sebetulnya karena kamu tidak bisa. Udah. لو أخبر ذاك الرجل. Andai kan orang itu kamu kasih tahu, klungsu ini biji asem itu, biji pohon asem itu. Nanti yang kecil ini suatu saat besar. Setelah besar buahnya banyak, tambah besar, tambah besar. Terus orang bilang mungkin. Ketika bilang mungkin itu karena dia bisa apa hanya karena menyaksikan berkali-kali ada kejadian nak klungsu ditandur, iku iso dadi gede? Coba sama jawab. Karena dia bisa apa karena hanya menyaksikan itu sering terjadi? Hanya misalnya. Artinya zaman dia mengatakan mungkin itu pun tidak memberi kontribusi ikut buat. Iya enggak? Tetap bergantung kudrohnya Allah. Dia hanya bilang mungkin karena sering melihat. Sebenarnya dia enggak sama sekali memberi kontribusi. Lah ya darani mungkin ya ora urun. Paham ya? Lalu kenapa dia kecangkeman terus muni wong wis mati dadi lemah gak mungkin dadi manusa meneh? Lho, zaman dadi manusa sing wis ngene iki kok mani dene lara melok gawe. Terus muni mungkin mergo sering terjadi, sering roh, sering bersaksi. Berarti sebetulnya manusia itu pakai ukuran dia mampu tidak mampu apa pakai ukuran bersaksi melihat? Bersaksi. Nah, ini kan problem kita sebagai manusia itu problem. Mulane disebut وكان الإنسان ظلوما جهولا, wis goblok aja-aja. Mergo manusia itu nak wis goblok aja-aja. Makanya saya kemarin diminta ngisi di Pondok Kajen. Kalau sampean berdebat sama orang ateis atau orang komunis itu gampang saja. Dilatih begini seperti teorinya Quran. Ya, nanti saya teruskan ini, tak ulang lagi ya. Saya ulang lagi ya. Andai kan nggak pernah terjadi telur itu jadi ayam, nggak pernah terjadi sama sekali. Telur itu jadi ayam. Terus kamu mengasih tahu orang tadi, telur ini loh nanti jadi hewan yang hidup terus terbang. Mesti dia bilang muhal. Mau benda mati kok nanti jadi benda hidup yang terbang ngalor ngidul. Berhubung sering terjadi dan dia pun tidak ikut bikin, bilang mungkin. Paham ya? Saya ulang lagi ya. Berarti dia bilang mungkin karena sering apa? Terjadi dan dia lihat. Andai kan pertama kali gak ada telur sama sekali yang jadi ayam. Terus pengalaman pertama di dunia belum pernah terjadi. Kamu kasih tahu telur ini nanti jadi ayam terus terbang. Orang ini bilang muhal ndak? Muhal. Berhubung sering terjadi bilang ndak? Muhal. Nah, berarti kita nanti bangkit dari kubur gampang saja bagi Allah. Cuma belum pernah terjadi kamu mengatakan muhal. Nah, makanya otak kita harus dibenahi. Mau kalian jogeman percaya ambek yang pernah kita lihat, yang sering kita lihat. Percayalah dengan akal, tapi akal waras tuh. Ora waras itu repot, tatanane wangel. Makanya Islam tuh melatih. قل فلله الحجة البالغة. Misalnya begini ya, dulu kalau Gerwani atau PKI atau siapa saja lah, itu kalau melatih anak-anak TK, makanya seorang ulama harus punya kecakapan. Napa penjelasan Ibanah, Ibanatul Ahkam. Itu anak-anak kecil dilatih. Anak-anak, kamu terpejam, mintalah apa manisan sama Allah. Ya Allah, saya minta manisan, saya minta permen. Terus disuruh buka, dapat nggak, anak-anak? Nggak dapat, Bu. Wah, berarti Allah nggak ada. Sekarang minta sama bu guru. Bu guru, kami minta permen, dikasih. Berarti yang ada bu guru, bukan Tuhan gitu. Akhirnya jadi gerakan ateisme. Nah, sebetulnya untuk melawan gerakan itu kita harus melatih begini, misalnya gini. Saya itu pernah ketemu sama orang yang berpikiran komunis. Oh, komunis juga. Dia nantang saya gini, "Pak Baha, pokoknya saya tidak bisa nerima konsep Tuhan sebelum Anda bisa menjelaskan kenapa ada Tuhan." Jadi, bocah kok elek ini. Nah, aku ngerti aja, sak cerdas-cerdas ini tetap cerdas aku yakin tetap cerdas aku. Rasanya selain raine seram meyakinkan, tak pikir tetap cerdas. Kulo nu kan wong Quran nggih, artinya punya pikiran panjang. Mungkin di antara orang Islam kita ini tidak punya kecakapan menjelaskan. Tapi kalau orang sering baca Quran, apalagi dia ngaji tafsir ya yang waras, maksudnya waras lah. Terus ra pati seneng duit barang ini penting ya. Kalau seneng duit wis mari goblok. Yakin nah, ulama seneng duit mari goblok, tak jamin wis. Umpama alim wis kelas B, kelas C gak bisa, tahqiq gak bisa. Kalau tahu dikandani kanca kula, kula riyen ambek jenengan udah saiki kacek akeh. Lah, kena apa? Cok seneng duit, Bro. Duit wis masalah bagi ulama. Ora duwe ya luwih masalah kan ya. Maksudnya ora usah seneng, tapi aja terus gak duwe. Sekarang saya tanya, Quran itu melatih kita gini. Quran itu sederhana kalau ngelatih tauhid, tapi orang pasti ingat. Kata Allah gini, nggak apa-apa, saya tidak Tuhan nggak apa-apa, kamu yang Tuhan. Tapi buktikan kalau kamu Tuhan. Caranya gini. أم خلقوا السماوات والأرض. Ya nggak apa-apa, kamu yang Tuhan nggak apa-apa. Tapi buktikan kalau kamu menciptakan langit bumi. Mereka pasti ikrar, ya tidak mungkin saya menciptakan bumi, saya lahir sudah ada bumi. Yesus lahir sudah ada bumi, nggak mungkin Tuhan. Terus Tuhan membuat pertanyaan kedua, أم خلقوا من غير شيء. Ya sudah, kalau saya tidak Tuhan, lalu nggak ada Tuhan, berarti alam raya ini tercipta oleh sesuatu yang nggak ada. Aneh nggak? Misalnya sebelum alam raya ini nggak ada Tuhan. Berarti sebelum alam raya ini kan adanya nihilisme, sesuatu yang nggak ada. Kemudian sesuatu yang nggak ada menjadi penyebab sesuatu yang ada. Aneh gak? Menurut aneh. Sesuatu yang nggak ada itu mestinya kan nggak bisa ngelabeti, nggak bisa berfungsi, nggak bisa ada gunanya. Wong jenenge ra ono iku ya ora marai apa-apa. Mau ora ono kok dadi sebab. Sesuatu yang menjadi sebab itu yang wujud apa yang nggak ada? Yang wujud. Saya takut ini. Lah, kalau nggak ada Tuhan berarti alam raya ini lalu sebabnya apa? Ya dari ketiadaan, lalu tiada itu menjadi sebab. Yang tiada kok jadi sebab itu tekem gitu. Mikir. Di mana-mana yang sebab itu harus barang yang wujud, nggak boleh tiada kok jadi sebab. Ini kan jadi aneh, sesuatu yang tiada menyebabkan sesuatu yang ada. Terus dia bilang, ya pokoknya ronde ini kalah, Pak. Tahu kapan tak pikir. Pikir nganti mati temenang aku ini ngono. Makanya sebetulnya dalam ilmu mantek, pertama itu kita tidak harus iman Tuhan itu namanya Allah, tidak harus. Makanya pertama dikenalkan, sing penting kenal Tuhan itu ada dulu. Disebut zat sing wajibil wujud, belum disebut namanya Allah. Allah itu disebut nama Islam, paham ya? Saya ulang lagi, Allah disebut itu nama Islam. Tapi kalau penemuan akal hanya sampai kita ini butuh zat sing wajibil wujud, sing menjadi penyebab semua alam raya ini. Di bahasa Arab disebut musabbibul asbab. Belum menyebut Allah, musabbibul asbab. Islam pun pertama Iqra turun ya gak nyebut Allah. اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك. Tuhan itu siapa yang mencipta? Nah, yang mencipta ini oleh syariat Islam disebut apa? Tapi dalam logika yang penting kowe kenal si ono musabbibil asbab. Pastikan bahwa alam raya ini yang wujud pasti disebabkan sesuatu yang ada. Nggak boleh barang wujud kok diciptakan oleh sesuatu yang tidak ada. Lah, gendeng ora barbar, barang ra ono mbok sifati al khaliq. Sing gawe langit bumi apa? Pencipta. Penciptanya apa? Sesuatu yang tidak ada. Kowe ikhlas diutek ngono, kowe ikhlas ta ora? Gak, kowe ikhlas ta ora diutek ngono, kowe ikhlas ta ora? Kowe gelem dadi bodho ngene? Gelem kowe? Mboten. Nah, nikmat ngono jenenge nikmat batin. Mulane sing seneng mbek kalimat لا إله إلا الله. Wis ana sing bid'ah lah iku wong nganggur wis beno sak uni-unine. Tapi kadang memang kita berlebihan. Tahlilan ra bar-bar, 40 dinane ra bar-bar. Muga alasane wis disangoni akeh, tahlil sedih lho. Sakake penggemar sing keselen, sing ra entuk sangu ya butuh cepet. Lane cara kula niki penting kula utar nggih. Kowe nek ora cocok tahlilan 40 dina wis ngomong ae kira cocok model harinya. Tapi ki aja menolak kalimat la ilaha illallah, iku disifati Kanjeng Nabi kalimat thayyibah. Wong Nabi nyifati thayyibah, kalimat yang suci kok nyifati bid. Nah, soal kira cocok wonge sebut. Misalnya kamu bilang saja wong mati wis sangu amale lha apa didongakno barang. Nah kowe ben ndonga ora usah ndonga. Wis ora usah biasa wae. Kula lah mbok dongakno ya ora seneng. Gak meyakinkan. Karo dene mlebu swarga butuh dongamu ora ono, swarga fadhole pangeran apa mbok dongakno barang. Nah, tapi kowe donga aku ya seneng. Senenge ya semau lah timbang nyanyi-nyanyi rame-rame sadok dongane. Mbok mandi mbok ora pokoke dongane. Saya ulang lagi ya. Makanya Quran itu melatih logika sampai seperti itu. Am khalaqus samawati wal ard bal la yuqinun. Sampai terus diulang-ulang. Am khuliqu min ghairi syai'in. Kalau mereka merasa Tuhan nggak apa-apa, tapi buktikan mereka ini wujud sendiri tanpa sebab. Atau begini, kalau mereka tidak tahu sebab pencipta langit bumi, mereka sendiri suruh yakin kalau mereka adalah penciptanya. Am humul khaliqun, nggak apa-apa. Ya tapi masih Abu Jahal gendeng lah, masih Abu Lahab ngawur lah, nak takoki, ya wes pangeran kowe wae sing gawe langit bumi. Penggemarnya saja pasti tertawa. Mosok Abu Lahab darani pencipta langit bumi, wong lahir wae ning bumi. Tapi Quran oleh gojlok am khalaqus samawati wal ardo. Apakah mereka menciptakan langit bumi? Bal la yuqinun. Mereka pun tidak pernah yakin. Jadi itu pangeran. Makanya di mana-mana orang alim itu suka debat. Karena pangeran sendiri kalau menjelaskan kebenaran seringnya juga nantang debat. Kata Allah, Qul ara'aytum ma tad'una min dunillah aruni madza khalaqu minal ardi am lahum syirkun fis samawat. Enggak apa-apa mereka Tuhan, kata Allah. Tapi buktikan zaman langit diciptakan mereka memberi kontribusi apa? Apa urun bego, apa urun cagak, apa piye lah pas aku gawe langit iku dekne urun apa jare am lahum syirkun fis samawat. Misale urun apa lah? Urun tol ta urun apa ta urun apa lah. Itu pangeran. Mereka kan pasti menjawab enggak. Terus itu nih kita bimbing qobliyada. Kalau kamu nggak percaya Quran sebagai kitab buah nggak apa-apa. Tapi buktikan kamu punya kitab tandingan. Nggak, mereka nggak punya juga. Atau gini, nggak usah Quran, ke sakralan. Au atsaratim min ilmin, atau kajian ilmiah yang membuktikan bahwa Yesus itu Tuhan, atau yang membuktikan bahwa berhala itu Tuhan. In kuntum shodiqin, nggak apa-apa kalau kamu benar, buktikan. Nah itu makanya semua nabi itu punya kecerdasan, karena tadi nabi kadung nantang itu nih kita bimbing qobliyada au atsaratim min ilmin in kuntum shodiqin. Tapi sekarang orang alim soleh itu jarang. Yang ngono anggere wong soleh rapati ngalim, anggere sing alim biasanya rapati soleh. Lah kula termasuk rontok-rontok ya isih rontok soleh ya rontok, tapi lumayan lah masih menjaga hujjatullah tadi. Sebab itu ulama dulu mengajarkan Allah itu siapa? Disifati zat sing wajibil wujud. Karena alam ini kadung ada. Kalau alam ini kadung ada, pasti penyebabnya sesuatu yang wujud. Tapi kalau wujudnya mungkin, bahaya. Wong sing gawe wae wujudnya terima mungkin, bisa wujud bisa tidak. Makanya dipermanenkan yang gawe alam ini zat sing wajibil wujud. Sing wujudnya wajib. Wajib itu nggak bisa nggak, pasti wujud. Nah terus kita kenal itu namanya kholik, itu musabbibil asbab, itu kholikul asya. Lalu oleh Islam zat yang demikian itu disebut Allah. Terus jadi la ilaha illallah. Nah orang yang bertauhid gini tentu punya kenikmatan batin yang luar biasa. Sehingga saya bayangkan nanti mati yang ngono ae, biasa wae kan. Gusti zaman kula teng donya ora melok ngatur oksigen, ngatur nyawa, ape mati ndak ra ngoten. Mulane jare Sidina Ali, jenengan jemben nak mati tambah pinter apa biasa? Ya biasa wae. Ning bumi yo ndelok kudrahe Allah, kok ning akhirat ndak ra padha wae ndelok kudrahe Allah. Mulane beliau masyhur guyonan beliau lau kusifal ghata mastattu yaqinan. So ben aku nek mukasafah ning akhirat imanku yo ora tambah, ya biasa wae, standar-standar wae. Maksudnya kowe ning donya ujung-ujungnya paling pokok ya menyaksikan kudratullah, so ben ning akhirat ujung-ujungnya paling pokok ya delok kudratullah. Ning donya saiki Allah ya matlubi sing kita cari, so ben ning akhirat ya Allah matlubi. Paham ya? Artinya hukum dunia dan akhirat itu sama. Kita di dunia golek ridhane Allah, ning akhirat ya golek napa? Ridhane Allah. Lah nek soal kecil itu, tapi ning akhirat kan masalah, Gus, pun rokok ya masalah, diutang ditagih ya masalah, kere suwi ku ya masalah. Ya biasa jenenge makhluk anane masalah. Sing ora oleh di masalah ku pangeran. Pangeran jadi duwe masalah. Biasa wae. Terus niki kula mulai saking penjelasan nggih kias kias Ali. Kias Ali itu analogi kias nggih, analog dados tenggene ilmu-ilmu usul fikih itu ada kias, itu kan kias aulawi, dari bawah dikiaskan ke yang lebih apa? Atas. Ada kias setara, namanya kias musawah, setara. Ada kias fahwal khitab, maknanya ya orang pasti sadar kalau maknanya seperti itu. Nah, sampean saya kita beda, jawab mau biasa mau. Bodoh ya pantas, pinter ya pantas jawab. Kalau bolak-balik ngaji menerangkan. Kita ini hidup itu menjadi tahu apa malah menjadi tidak tahu gara-gara hidup? Nah, aku mari ke goblok sih, ora oleh. Gara-gara hidup menjadi tahu. Yo, ora sing bener, gara-gara hidup menjadi tidak tahu. Kowe goblok itu sebab apa? Sebab tahu apa sebab tidak tahu? Wes gak paling gak apa-apa. Ayo 02 sik piro? Sebab tahu. Ini yang syukuran. Tahu. Hidup itu menjadi tahu, menjadi tidak tahu. Menjadi tidak tahu. Oke, Mas. 01 gue. Oh. Menjadi tahu. Nah, kowe tengah-tengah. Wong loro padha ora jelas ya. Cara kowe apa? Ndak tahu. Berarti menang kosong piro? Biasa. Tawari ilmu hakikat ya. Jadi awal syaratnya jadi wali. Meskipun jadi wali ku yo angel, tapi tak warai mukadimah ya napa. Jadi nak bar iki ya urung wali, cek apa? Mukadimah. Nggak, sekarang misalnya gini, saya mau minum teh, berarti saya melihat teh, terus saya minum teh. Karena saya fokus minum teh, terus anak saya main di sekeliling saya, anak saya kecil misalnya, terus jatuh. Saya ini dianggap bodoh kan? Bodoh kan? Gara-gara mau minum teh fokus saja, membiarkan anak jatuh. Yang andai kan saya tidak fokus minum teh, mungkin anak saya terkontrol. Terus ngerti ada cilik kan potensi apa? Begitu juga dunia. Gara-gara kita delok babonan ayu-ayu, delok gemerlapi dunia politik, delok hal-hal yang nggak penting, akhirnya melupakan hal yang penting. Sekarang misalnya Allah itu Ar-Razzaq, pemberi rizki, Allah itu Al-Mudabbir sing ngatur dunia. Gara-gara Fauzi terus meyakini satu makhluk apa yang nyelametno Indonesia. Ini kan dari iman kepada Allah menjadi iman kepada itu tidak boleh sih. Iman ya mbek Pangeran. Jadi dunia itu biasa wae. Oh, no manusia kok iso nentokno. Cuma ya tetap berorganisasi secara duniawi, tapi tetap sih menentukan Allah. Ini rungokno tenan, awas. Nah, karena kita hidup maka menjadi tidak tahu. Kita tahu itu menjadi tidak tahu. Rungokno sih, kok nanti tak terangkan sekian dalil dari Quran dan hadis. Gara-gara saya fokus minum teh, terlena mau ngopi, wah enak esuk-esuk ngopi. Gara-gara terlena itu anak saya jatuh, apa menjadi tidak tahu. Begitu juga dunia. Makanya Allah sering memberi nasihat, فلا تغرنكم الحياة الدنيا. Kamu jangan tertipu oleh kehidupan dunia. Ibaratnya Allah ning pinggirem, dat paling penting, paling pokok. Tapi kamu abaikan. Kamu bilang jabatan penting, teman penting, mitra pejabat penting, komunitas penting. Kamu sampai lupa bilang nak Allah itu lebih penting. Nah, ini sudah mulai kena hijab. Nah, orang yang kena hijab ini nanti tidak bisa masuk surga karena Allah duko, dengan duko marah besar. Allah ngendikan كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون. Orang-orang ini nanti ketika di akhirat terhijab dari saya. Karena zaman yang dunia ya tahu roh aku. Kenapa kok terhijab? Justru karena ada yang diketahui, justru ada yang diketahui. Contoh paling mudah itu copet, copet atau lonte atau koruptor atau apa saja. Misalnya nyuwun sewu, orang jadi copet itu kan umur 17 atau misalnya jadi pekerja seks nakal itu kan umur 17 atau 18. Hanya karena pernah mendapat rezeki dari judi misalnya atau dari transaksi yang haram. Terus dia bilang gini, "Aku nak ora jadi copet mangan kopo. Aku nak ora judi mangan kopo. Aku nak gak jadi wong nakal mangan opo." Padahal dia 17 tahun nyatanya bisa makan, برزق الله apa? Tapi pernah merasakan 1-2 bulan dari rizki haram, dia memvonis seakan-akan tidak bisa makan kecuali dari rizki haram. Ya itu tadi, gara-gara tahu nikmatnya uang yang sepintas lewat haram, nyopet atau korupsi, terus menafikan nikmat-nikmatnya. Jadi dari tahu nikmatnya nyolong atau korupsi menjadi tidak. Makanya kalau dalam ilmu tasawuf itu gini gitu, walian. Manusia sekarang itu tidur, kalau mati baru bangun. Jadi cara ilmu tasawuf itu الناس نيام وإذا ماتوا انتبهوا. Mungkin ada yang hafal tapi ra paham. Jadi rata terang. الناس نيام وإذا ماتوا انتبهوا. Manusa kabeh sak donya iku turu. Nek mati lagi tangi. Mergo kena wis mati iku lagi roh, jebule sing hak tenan iku sujud ning Pangeran. Sing hak tenan iku subhanallah walhamdulillah. Sing hak tenan iku muni Allahu Akbar. Kayak zaman ning donya dintekno kowe ngomong, no Amerika super power. Kenal presiden penting, kenal menteri penting, kenal kiai gede penting. Iku mbok entekno. Barang-barang sing cara akhirat gak mendesak mbok entek. Wong nak ra mangan mati, nak ra duwe gaji sumpek, nak pensiun sumpek. Hal-hal nanti setelah di akhirat kamu hanya tahu satu kalimatul haq, yaitu kenangan terbaik kamu di dunia itu sujud. Jika kamu getun ketika hidup tidak pernah sujud. Makanya kata Rasulullah, nanti kamu tahu ketika di akhirat حتى تكون السجدة الواحدة خيرا من الدنيا وما فيها. Sehingga kamu nanti tahu bahwa sujud satu kali itu lebih baik ketimbang dunia dan sisi. Karena ternyata setelah kamu di akhirat yang layak jadi poin kamu hidup di dunia itu hanya apa? Sujud. Nah, ning dunia kan WA penting, HP terbaru penting, babonan penting, mitra penting, ngomong terus berjuta-juta kalimat. Hanya karena kamu hidup. Tahu saya mati, kowe ngerti ku kabeh dak? Maka ilmu kamu itu setelah mati, lagi ilmu terlambat. Nah, pas ilmu mau terlambat itu Allah duka, كلا apa ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا. Terus كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم. Pas kowe ilmumu wis bener. Gusti, ternyata penting sujud teng jenengan, ternyata penting jenengan Allah Akbar. Pas roh, pas wayah mlebu neraka, kok wis kecewa. Ya saiki tapi wayah mlebu neraka, roh wis terlambat. Mulane tak warai saiki ben ora roh pas wayah mlebu neraka. Kok nak roh terlambat, pas roh wayah mlebu. Sehingga ketika Allah melehno wong kafir, melehno itu mencibir orang kafir. Kata Allah begini. Ini mungkin yang hafal Quran bisa dicek lagi. فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. Jadi kata Allah ngomentari orang kafir ketika di akhirat, لقد كنت في غفلة من هذا. Kamu lupa kan kalau ada akhirat seperti ini, kata Allah. فكشفنا عنك غطاءك. Sekarang kamu saya kasyaf, saya buka semua fakta. فبصرك اليوم حديد. Sekarang pandangan kamu tajam. Dulu di dunia bilang misalnya seks penting, dugem penting, narkoba penting, maksiat penting. Kalau enggak gitu saya pusing. Nanti di akhirat semua ini jadi problem. Artinya apa? Gara-gara di dunia melihat gemerlapnya dunia, dia menjadi tidak tahu pentingnya Allah, tidak tahu pentingnya akhirat. Maka dengan hidup malah menjadi tidak tahu. Maka untuk menjadi tidak tahu, itu sebabnya dua. Makanya polling 01 dan 02 sama benarnya tadi. Gara-gara tahu yang menjadi tidak tahu, gara-gara tidak tahu yang menjadi tidak tahu. Tadi misalnya kamu fokus ya, misalnya Rukin jelalatan delok cawe wedok, fokus delok cawe wedok, gak Allah watu ngarepe kejengkang, kesandung. Berarti gara-gara melihat menjadi tidak tahu. Ya kira-kira seperti itu. Gara-gara fokus delok dunia, nganti ra roh hak Allah Subhanahu wa Taala. Di sini Allah sering pesan فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. Kamu jangan tertipu dengan kehidupan dunia. Makanya saya itu orang yang paling fanatik sujud. Soalnya kalau suwun jenengan sing sujud. Mau saya sujud sholat lima waktu lah nikmati. Karena sekali kamu terbiasa mensifati dunia ini penting, nanti kamu akan lupa mensifati akhirat itu penting. Dan itu awal kamu tergelincir dari عن سواء السبيل, dari jalan yang benar. Makanya tadi pepatahnya orang sufi apa? الناس نيام وإذا ماتوا انتبهوا. Manusia itu tidur, kalau mati baru. Terus contoh kedua begini. Kenapa Allah begitu murka ketika orang tidak mengerti hak-haknya Allah? Bukan karena Allah anarkis atau keras, tidak. Memang secara akal pasti begitu. Saya sama tak beda ini, ya contoh gampang-gampang saja, tak warahi logika. Kalau ada orang buta lewat kemudian nabrak tembok, karena apa? Karena buta kan? Buta itu maknanya apa? Tidak tahu. Akibat tidak tahu, nabrak tembok. Ya kan? Karena tidak tahu. Karena tidak tahu nabrak tembok, karena tidak tahu terjatuh di sungai, karena tidak tahu terjatuh di jurang. Sekarang juga sama. Orang karena tidak tahu pentingnya agama, tidak tahu pentingnya Allah, kemudian dia fokus.